Lha mau lak kilo iki, Bro. Oh. Pengen. Sing iki. Oh. Pengen gak? Lah iki. Oh. Oh, pengen gak? Angkat to. Oke, Sing iki. Oh. Pengen gak? Lah iki. Oh. Oh, pengen gak? Angkat to. Apa ya, Mas? Oh. Pengen gak iki? Loh. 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 Jarine hoa. Oh. Oke, wes. Pengen ora Pak Jamal pengen. Oh, 15 kilo iki, Bro. Oh. Oh. Pengen. Sing iki. Oh, pengen gak? Lah oh. Oh, pengen gak? Angkat to. Apa ya, Mas? Oh. Pengen gak iki? Loh. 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 Jarine hoa. Oh. Oke, wes.